aku ini kuliah tujuan apa? Menjadi menteri, menjadi wong pinter. Jurnal pinter, ampuh nu apa ya? Jurnal pinter, jurnal menteri wong, menteri bapakmu dewe. Kena bantah-bantah kalau bapakmu bukan doa, bapak wong kuno, lu kita. Dan gue ngapa gue pinter? Pinter gue ape mek cetha dadi barang ape mek cetha bermanfaat. Nek nek pinter tok ora bermanfaat iki malah iso mudoso. Iki lho rek, kowe kuliah kuwi tujuane ora dadi wong pinter, ora dadi wong gedhe, ora membahagiakan ibumu dan bapakmu. Masa kowe ora pengen cepet-cepet? Semakin kamu cepet selesai, semakin seneng bapak ibumu, lho ta? Kuwi wae tujuane wis ngono kan. Cukup kuwi. Itu saya kowe menjadi mahasiswa abadi, otot-otot, semakin susah bapak ibumu kan gitu.